para sarta kewan galak naik semantar ingkang mapan wonten ing sak jawining guwa Sigrangga nenggih wonten wujuding yaksa kembar kalih eling-eling guwa Sigrangga ingkang menika dados ancas layanipun Sang Raden Bratasena pramila yaksa kalih tansah jejagi wonten madaning kawontenan guwa Sigrangga nalika semanten anenggih yaksa kalih Dedya Kaloro muka tuwin Dedya Kaloro makala ingkang kitrang kaya mriwis nungsung banyu
Toko Gati Soyo Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bono Samirana lan Warayang Samirana lan Warayang wisikan magulingan lemo Bujang-bujang iblis lanat padha jek-jekan Diadi Rukmakala apa Kakang Rukmuka Kakang coba to rasakno graitanen gunakna rasa pangrasa mudi jero awake dhewe entuk paukumaning dewa awake dhewe disotke dadi buta loro dening Wang Pikulun Manikmaya kene nglakoni paukuman awake dhewe kudu mapan ning madaning Alastik Brasara iki wis 7 candra suwene lah kok 3 candra kepungkur iki pun Kakang ngrasake yen to kaya-kaya ana sing nyumpet sing dadi dalan rejekine awake dhewe iki teges angel nggone bakal golek pangan aja meneh kok golek pangan ibarat arep obah metu lelaku ana wewengkon Alastik Brasara wae lah kok dadi kacilakan kaya manggene kanane di apa si Aduka ngrasake ndak kira si Aduka bakal ngrasake mergo pancen iki ndak rasa walate awake dhewe mergo nandhang kaluputan ana ing ngayangan temah nglakoni paukuman kaya ngene di Rukmakala Kakang Triseng kapirang wirinanggul kinambe kempik dosang retaning bawana Kakang Rukmukaya Kang yaktine ora mung Kakang Rukmuka wae ngrasake kanan sing kaya ngono Rukmakala uga ngrasake wis 7 dina tak ampat lara jroning wetengku merga ora ana sato kewan sing dadi kanjeling wadukku Kakang aku wis 7 dina poso babar wisan ora mangan sartane ora ngombe merga golek sumber banyu mata banyu ki apa sumber banyu mata air wae rasa basake sumber panguripan sendang asat kabeh kali asat kabeh Kakang bingung rasane ngatiku apa kelakon derajate awake dhewe bakal kaya ngene selawase lan apa yo bakal kae sapa Kakang Wira lah kok dadi ana satra ingkang wani mlebu ning Alastik Brasara monggo iki alas gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mesti keplayu aja kok jamak lumaring manungsa nadyan Jawata ora wani mudhun ning alas kene lah kok dadi kaya ana bocah nom-noman wani nrabasing Alastik Brasara ayo dileke ora kena dileke apa kelakon mati dening dadi pangane awake dhewe Kang
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira daya prawira daya Ronang kono magawe klarira wang wah lah kok dadi ana buta loro ngepung karo Bratasena kowe sapa lan kowe sapa ala bocah mulang sarak akartimu warat Raden kowe yen kena tak omongi mandeka Raden kowe yen kena tak omongi mandeka aja mbok teruske nggonmu lumaku mandeka Raden mandeka Raden mandeka Raden ora melek apa piye mripate wis reti aku mandek isih dindek oh la iya piye ta kowe iki yo kepiye ta kowe sapa Raden sajak satya gagah pideksa takon karo aku satre kukir tahu ya iki Raden Bratasena panenggak Pandhawa kaget aku yo panenggak Pandhawa dasar Bharatata Raden Bratasena adine Raden Yudhistira kowe aja maca masa depan lho ora kowe kuwi sapa tepungke Raden aku ingkang tunggu alas Tibrasa ya aku Didya Kala Rukmuka aku Rukmakala kowe Rukmuka lan kowe Rukmakala dasar keparayata ana wigati apa kowe mlebu ana ing alas Tibrasa kene Didya Kala Rukmuka pangertiya wigatiku mlebu ning kene iki ora ana sambung rapete karo dapurmu mergo aku duwe ancas kanggo pribadi duwe kekarepan aku goleki ana ngendi turunge guwa Sigranggu kula ora sandadak kowe kokean bebangan aja dadi palange Bratasena nggonku bakal kupadi apa sing tak gayu wah ndak mengko malah bebang asmane Raden Bratasena anggo sik Raden lah kok sajak kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndilan wesi abang malah sajak sampeyan ora ngerti yen to guwa Sigrangga kuwi papan durunge Didya Kala Rukmuka sajak kowe ora ngerti yo anek guwa Sigrangga kuwi papan dununge pasaryaning sun ya Didya Kala Rukmakala ora sak kowe wong loro do gawe-gawe wong aku yo ngerti sejatine kowe wong loro uga ora mangerteni ana ngendi papan durunge guwa Sigrangga modran kaya arep konangan iki heeh lho kang saka kuwi ora sadu dadi pepalange Bratasena niatku wis santepi aku pengen gayuh ilmu kasampurnan srana aku golek kayu gong susuhe angin nanging malah ketemu karo wong kaya dapurmu kuwi wah keparat kowe sajak wis nguwongke karo Yaksaya Raden Bratasena kowe keduga iso ketemu wujuding guwa Sigrangga ingkang mbok tuju waton iso ngalahke nglundhungke sirahe Didya Kala Rukmuka maju jangka ora bakal apik karo ucap
Babar pisan yaksa loro tak dukumbo pecah ndase ilang wandaning yaksa loro tak golek ora ana arep atine Bratasena njaluk playon
jebul dinemoni ora nyono ora ngira Indra kakekku lan Bayu bapakku be oh Mas Rama sidang saring tawana langgeng Bratasena pancen iya aja kaget ya nggih payah ulun ya panjenengan ulun ingkang Ngejawantah sesinga wujuding yaksa loro aran Dedya Rukmuka lan Dedya Rukmakala Bratasena iya aja cilik manah kita mergo sejati ulun ingkang methoke lawan jiwa raga kita ya jeneng kita Indra kakekku lan Bayu bapakku ya ora apa-apa banget panarimane Bratasena senajan to kepiye wae Bratasena ngaturake sembahku katura ana ngersani Indra kakekku lan Bayu bapakku ya nggih Bratasena ulun tampa mbuyane pangestu lan tampanono Bratasena ulun tampa pangestu lan tampanono sabanjure kang dadi wekatine dene Indra kakekku lan Bayu bapakku methuki kalawan Bratasena ning alas Tebrasara Bratasena ana dawuh apa mata diakilem rasa kang rasa kita jeneng ulun bakal jarwani lawan jeneng kita monggo apa kang dadi wigatine ulun Ngejawantah nggih Laklaneng alam jualan bangsa timamar kegunang surang sotetan adang alon tata trapsilangiro ngacamakan astaniro kali kalih pisan yen ngandika makawya pranta yen ngandika makawya pranta Bratasena Indra kakekku ana paran yekti panjenengan ulun mangerteni apa kang dadi gegayuhan kita jeneng kita pratane ana Tebrasara iki Mboyanaya kejaba jeneng kita mung kepengin kupati wujude kayu gung susu ing angin rak mangkono ta Bratasena ora mokal sakare ora gumun ora kaget atine Bratasena
mergo pancen Indra kakek kuwi dewa mula ngerti marang upakmu sing titah saleketane ngatine Bratasena kabeh mbok priksa mbok mangerteni ya Bratasena mangkono nanging ruhanane lho ya nggih ingkang aran kayu gung susu ing angin mono mboya kok mawujud ron uwit utawa wujuding kayu nanging mangerti tembung kayu gung susu ing angin kuwi tembung sanepan tegese kuwi mung tembung perlambang ya mung pralamita merga yen to dijlentrehke kanthi bener kanthi wijang kayu mono teges kajeng mono teges karep gung mono teges gedhe susu ing angin ya kuwi mlebu metune angin ya kinari ambekan menungso ngengaran irung yo teges mangkene ya nggih ulun jarwani yen to jeneng kita duweni kekarepan ingkang gedhe ya kuwi kepengin gayu wujuding ilmu kasampurnan kudu mbok kandhene kanthi srana aringing napas sartane meneping pancandriya ngenengake baban hawa sanga jeneng kita kudu bisa mangerteni kenapa ingkang prapta ning alas Brasara mrepeki lawan jeneng kita panjenengan ulun Sang Hyang Indra lan Sang Hyang Bathara Bayu mergo Sang Hyang Bathara Bayu kuwi mralampitake sartane iki narya sasmita susu ing angin teges napasing menungsa banjur Indra teges mengko werdi panca Indra ya jeneng kita ingkang duweni pangrasa pangecap lan sak panunggalane kuwi Indra kakekku iya ya mula kang sawa kuwi jeneng kita kudu bisa mangerteni wardine ilmu kasampurnan kuwi apa wardine ilmu kasampurnan kuwi apa Bratasena ana dawuh apa jeneng ulun ya bakal mbabarake ana ing kene mergo dudu wewenang ulun mergo jeneng kita duwe gegayuhan mula jeneng kita dhewe kudu tansah budidaya ya mung ana dawuh sartane ana mandat saka Hyang Wikula manik kaya kudu ndaturake ana ngarsane Bratasena lumantar Sang Hyang Bathara Bayu wujude apa wujude ya kuwi ali-ali mustika ya pusaka manik candrama ingkang dayane keduga bisa jeneng kita gunakake nalikane nyemplung ning segara Bratasena Ridho mawara mangawara awara-wara antanganing ajurit kang mago kangsa tetekadya putala wah Indra kakekku Bratasena sambung rapete gandeng jeneng apa antarane kegayuhanku kepengin gayung ilmu kasampurnan karo wujuding mustika manik candra ingkang keduga bisa digunakake nalikane nyemplung segara Bratasena mengko jeneng kita bakal mangerteni dhewe apa ta sejatine ingkang ulun dawuhake nanging ingkang baku tampanana wujuding mustika manik candrama iki mergo ya mung srana iki ingkang keduga bisa kelakon nggon kita pengin gayuh wujuding ilmu kasampurnan Bratasena
plong rasane Bratasena. Wah, Durna bapakku. Kena ngapa kowe ora paring dawuh, kena ngapa kowe ora ngendika? Yen to kayu gungsu suwe angin kuwi mung tembung sanepan. Teges ora mawujud kayu, ora mawujud barang, nanging kuwi mung wertine rasa pangrasa. Aringe napas yen to duwe karepan sing gedhe. Wah, gandeng tak rasa wis kasembatan nggonku kaya wujude kayu gungsu suwe angin. Durna bapakku, aja kaget. Bratasena sing mata ngersaning Durna bapakku Sukalima. Marane manungsa nyong iku sanyatane kuncen sekinangun Lopeng angin sunyak swarane karonjuan samiron mawara kulawan lumangka
gandaning pos pito arang jawaning putyange sang trijo warom brangang leswaning matu bronto manungsung sarining kembang lole kentas waru gimbal manyar-manyar duning dungkul wana alas dadi wana Bratasena anakku wong gagah wong pideksa durung nganti ana wektu durung asih 3 dina nggonmu tak utus ngupati wujuding ayu gong susuing angin ingkang mapan ana ing majaring Wanati Brasara Bratasena. Lah kok dadi teko kowe wis prapon ing pertapan Sukali Mangger Bratasena? Kepiye apa ya kasil entuk ngupati apa malah gagal nggonmu goleki wujuding ayu gong susuing angin Bratasena? Wah. Durna bapakku. Bratasena kepiye? Ora kok gagar mikar nggo ngupati wujuding ayu gong susuing angin. Nanging tak rasa yen to aku matur ana ngersane Durna bapakku. Mengkone Durna bapakku ora bakal marem kelawan apa ingkang wis ndak upaya sartane ndak budidaya ngupati wujuding ayu gong susuing angin. Ora apa-apa Bratasena, ora apa-apa, ora dadi ngapa. Ora-orane yen aku mengkon su, ora-orane yen muga bapakmu duka. Merga kabeh apa sing mbok upati kuwi bakal gawe mareme nganti wong tuwa minangka guru lan minangka bapakmu iki. Durna bapakku iya. Kepiye Bratasena? Nalika semono aku wis mlebu nang mataring Wanati Brasara. Ketemu lawan wujuding yaksa loro. Arane Tidya Rukmaka lan Tidya Rukmakala. Yaksa loro sajar mepalangi karepane Bratasena. Wekasan dadi pancakara antarane Bratasena lawan yaksa loro. Wekasan nganti tak dukumbo. Sirahe pecah. Kuandane ilang lako teko. Ingkang Abiyantara lan Wijawanta manungsa wujuding yaksa loro ora iku jaba mung Indra kakekku lan Bayu bapakku. Dawuh Indra kakekku wujuding ayu gong susuing angin kuwi ora ana tek merga kuwi mung tembung sanepan. Teges Bratasena kudu ngonceki teges kayu gong susuing angin. Kayu teges kajeng. Gong kuwi teges gedhe. Susuing angin ya kuwi bulungan mlebu metune napas menungsa urip. Teges ngendikane Indra kakekku yen to duwe kekayuan ingkang gedhe kudu dikandheni kanthi aringing napas maneping Pancandriya. Ora kena sogal srogol, ora kena duwe watak murina. Yen nganti mengko duweni rasa sengit sithik bae bakal gagal wigar gune Bratasena gayu wujuding ilmu kasampurnan. Wah, ndak rasa wis cukup gune Bratasena ngupati wujuding ayu gong susuing angin. Mula tak aturake perkara iki ana kersane Durna bapakku Sukalima. Durna bapakku. Pramara remeng somyong ambang ngati kanane kaswase ning marga malagung
tumiring sang kandha pasrat waca lang-lang lalu amulati saya mangrang sang wayah ya aku wis suwe ra tau krungu tabuhan kuwi mergo wonge ya arang mangkat Durna bapakku iya Pratasena Durna bapak apa piye yektine pancen kuwi ingkang tak karepake kuwi ingkang tak jangka Pratasena saka kowe nggonmu tak dawuhi ngupadi wujude ayu gongsu suwe nanging banjur sarana sabanjure laku nggonku ngupadi wahyu kasampurnan apa sing ping pindhone Pratasena yen to kowe ngupadi wujude ngilmu kasampurnan kawrusan kan paraning dumadi sastra cetha paripurnaning maksud pangerwating diyu sepisan kowe wis kelakon ngupadi wujude ayu gongsu suwe nanging lha ping pindhone iki kowe kudu iso ngupadi ya kuwi wujuding tirta pawitra maning suci ya kengaran banyu suci Perwitasari banyu suci Perwitasari aku kudu ngupadi banyu suci Perwitasari Pratasena ya banjur mapane banyu kuwi ana ngendi mapane ora ono sapa ya mung ana madaning segara ana telenging samudra samudra ngendi segara ngendi bapakmu dhewe ora weruh nanging sing baku yen to pancen antep tekadmu kepengin ngupadi ilmu kasampurnan kawrusan kan maring dumadi kowe kudu iso njangkepi seranane tapi sarana kowe duweni wujuding banyu suci Perwitasari wah yo wis to kedhawe Durna bapakku yen mangkono aku mbok dawuhi supaya nyemplung ning madaring samudra kanggo golek ana ngendi durunging banyu suci Perwitasari Pratasena mesine ngono banjur segara ngendi kudu tak cemplungi Pratasena sakarepmu babagan segara ngendi sing arep cemplungi sakarepmu arep nyemplung segara lor kowe mlaku wong alor arep nyemplung segara etan mlaku wong etan arep nyemplung segara lor utawa nyemplung segara kulon kowe mlaku wong kulon nek arep nyemplung segara kidul ora usah mampir-mampir yo anut manganteping tekate Pratasena sakarepmu kirane ngendi sing mbok cocoke kirane ngendi sing mbok senengi segara sing kirane banyune ora asin keduka cocok karo rasa pangrasamu ing mengkono bakal antuk apa kang dadi sedyamu yen mangkono aku njaluk pamit nang apa yo bakal kasempatan ing mengkono yen aku njaluk donga pangestu ana ngersane kundi babu ya kundi buku Pratasena Durna bapakku apa wong arep gayuh gegayuhan supaya kasempatan kuwi kudu linantaran lan kudu lantaran dongane ibu ngono restune ibu restune Gusti Allah yo yen mangkono Pratasena njaluk pamit ngati-ati Pratasena aja kaya bocah cilik Pratasena kontak-kontak maneh kakong bocah kare jujur bocah kare prasaja kaya ngono kowe le kowe tak dawuhi
nglakoni kaya ngono kuwi ming mendel wae ora mikir tembe mburine ya Bratasena. Nyetina ora-orane yen Durna bakal nglilake kan apa sing dadi gayane. Ora-orane nek Begawan Durna ngeculke karo Bratasena. Tak totis kekedoan lakumu, tak dombeni Bratasena. Gelar pandang mencar tino aner kakonang surem sorotetan badang Anoman yo senggono kakangku kelawan setu bondo kakangku Bratasena adhiku diya Bratasena adhiku diya Bratasena Anoman kakangku opo sajak kowe metuhi karo aku sekoli ning netramu ora panglit yen to kowe arep ngribeti lawan lakune Bratasena lho wah lantik tenan kowe Didi nanging uruhanamu ya Bratasena yedine pun kakang iki ora kok arep ngribeti ora kok mepalani karo si Adi Bratasena nggone duweni gegayuhan sing gedhe. Ya kuwi nggonmu kepengin gayo wujude ilmu kasampunan kuwi babar pisan ora pun kakang ora arep mempalani ya mung pun kakang arep ngelingke karo Yayi Bratasena aja ngasih mengko getun tembe mburine lho Bratasena mergo segara kuwi ora gampang wong arep nyemplung segara emanen nyawamu kowe duwe adi-adi ya kowe duwe kadang papat cacahe para Pandhawa kae kudu tansah mbok gatekake kowe kudu tansah mbok tresnani aja mengko padha nelongso kahanane mung mergo si Adi duweni rasa egois kepengin nuruti apa sing dadi gegayuhane Bratasena ya Bratasena aja ngasih mengko kowe getun tembe mburine elinga di elinga yen to kowe duwe gegayuhan nanging wong liya nganti wani ngelingake karo si Adi teges mengko bakal ana perkara ngedape-dape ngono duka Yayi Bratasena ora bakal bisa ngliwati. Wah, Anoman kakangku. Bratasena piye? Ora sagungan banget. Iki perkarane Bratasena dudu kok perkarane Senggono. Lho, Bratasena. Nanging niatku kuwi tulus ikhlas. Ngelingke kelawan si Adi. Ora peduli. Niatku tenanan. Aku ngelingke karo Yayi Bratasena. Wah, ora idep, ora caturan karo kowe. Wah, jagat pangesuwa. Bratasena. Semune kowe kok kaya nesu karo apa sing dadi ature Senggono. Wah, lah kamong aku mung kepengin jajal. Kira-kira nek aku ngepalangi karepanmu apa kira-kira kowe iki iso tetek. Wah, lah jebule pancen
kaya tugu watekaning adhiku Panenggak Pandhawa kae. Ya. Bratasena, ora-orane aku ngganggu nedati karepanmu nanging bakal tak tutke sekaduan tak sawang kaya ngapa nggonmu ngupadi goleki jati dirimu pribadi Bratasena. Tanah ngon sekal asik soroting pandam sumula madang jroning pasareyan Sira pingsan Hyang Arta mantosi dalu jroning ratri dereng wonten ingkang ancarita amung Sanggang Pratangga Pati ingkang jedhul saking barang wetan kalane gosarta gunung-gunung prandere kang bisa merbawani jagat raya duwe tata sing kamantian wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara